Taala. Injang menika kula kali panjenengan patut ngetingalaken rasa syukur dumateng ngersane Allah Subhanahu wa Taala, ingkang pundi injang menika kula kali panjenengan tasih saged ngumpul salat berjamaah, ngaji bareng-bareng dalam keadaan sehat walafiat. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, pada pagi hari ini kula kali panjenengan mengawali puasa Ramadan bagi yang mengikuti ru'yah. Keranten puasa Ramadan itu secara garis besar dibagi menjadi dua. Ada yang mengawali Ramadan dengan menggunakan hisab. Hisab niku hitungan. Biasanya yang menggunakan hisab niku sudah ditentukan jauh-jauh hari sebelum awal tanggal 1 Ramadan itu dipastikan. Niki hisab. Yang kedua, ada sebagian besar kelompok niku mengikuti ru'yah. Ru'yah niku berarti juga mengikuti hisab, tapi dimantapkan dengan ru'yah. Saumpami dihitung perkiraan awal Ramadan niku dinten nopo? Oh, perkiraan dinten Sabtu utawa Ahad. Tapi yang ikut ru'yah ini tidak berani menentukan sebelum meru'yah hilal, sebelum melihat hilal di biasanya niku di pinggir pantai. Niki biasanya di Tanjung Kodok atau yang lain. Lah, setelah melihat bulan, kok bulan niku terlihat, barulah puasa niku bisa dipastikan kapan awal puasa. Lah, biasanya ngoten niku. Nah, ini ada yang mengikuti ru'yah, ada yang mengikuti hilal. Biasanya ru'yah nopo hilal niku yang mengikuti hilal, yang mengikuti hisab nggih. Yang ada yang mengikuti hisab, ada yang mengikuti ru'yatul hilal. Biasanya yang mengikuti hisab itu di tahun sekarang banyak yang memulai pada hari Sabtu kemarin. Kita yang apa namanya, yang dikatakan mayoritas yang mengikuti pengumuman dari hasil isbat niku mengikuti hasil ru'yatul hilal. Ru'yatul hilal yang dimulai pada hari Ahad ini. Lah, oleh sebab itu kula kali panjenengan wajib mengetahui tentang syarat-syarat puasa niki. Syarat-syarat puasa. Puasa Ramadan niki tidak sama dengan puasa-puasa yang lain. Keranten puasa Ramadan ini adalah puasa yang wajib. Lah, namine puasa yang wajib, sesuatu yang baik pasti ada syaratnya. Lebih-lebih itu suatu apa yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nggih kados Ramadan ngeten niki, syarat-syaratnya apa? Kalau kita baca di dalam kitab bahwasane syarat puasa yang pertama, syarat bukan hanya puasa, syarat apa saja. Niku biasanya yang pertama adalah niat. Ini yang perlu kita pahami, niat. Keranten di dalam kitab Sahih Bukhari niku dijelaskan innamal a'malu binniyat wa inna likulli imri'in ma nawa. Bahwasanya segala sesuatu itu tergantung niatnya. Tiang niku lek niate sae nggih pasti akan mendapatkan pahala. Apabila niatnya jelek juga akan mendapatkan dosa. Jadi intinya tergantung niate. Pada waktu puasa Ramadan niki kedah disemerapi. Bedanya antara niat puasa sunnah dan niat puasa wajib di dalam waktu itu berbeda. Di dalam waktu berbeda. Contoh ngeten. Saumpami panjenengan kajenge ngelakoni puasa sunnah Senin Kamis. Waktu niatnya itu kapan? Waktu niatnya puasa sunnah niku dimulai setelah Isya, biasanya ngoten. Dimulai setelah Isya sampai sebelum tergelincirnya matahari. Berarti sebelum masuk waktu zuhur. Sebelum masuk waktu zuhur. Berarti ngeten niki jenengan tasih saged niat apabila ingin melakukan puasa sunnah. Untuk puasa wajib lain lagi. Untuk puasa wajib kados Ramadan ngeten niki. Niatnya itu dimulai setelah Isya sampai dengan sebelum subuh. Sampai dengan sebelum azan subuh. Penake nengeri ngoten. Penake nengeri niku pokoknya sadurunge azan subuh harus sudah niat. Harus sudah niat. Loh, bagaimana apabila seseorang yang bermadhabkan Imam Syafi'i, madhab Imam Syafi'i, kok lupa di dalam niat? Kados wau dalu, saumpami jenengan lupa niate tidak diucapkan dalam hati. Bagaimana? Maka puasanya tidak sah. Niki, puasanya tidak sah. Ada di dalam kitab Sabilul Huda, di dalam kitab Sabilul Huda ini diterangkan bahwasanya cara mensiasati supaya orang itu dikatakan sah puasanya ada beberapa cara. Di antaranya, orang tersebut harus mengingat-ingat setiap malam untuk niat. Ini biasanya radi angel. Radi angel, panjenengan dituntut setiap malam harus ingat untuk niat. Nggih, biasanya sing derek terawih ngoten biasa sareng-sareng niat. Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadhana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Ngoten. Lah, niki sing derek tarawih biasa nggih saged ngoten niku. Bagaimana untuk yang tidak tarawih? Maksudnya tidak tarawih di sini tidak tarawih secara jamaah. Keranten tarawih jamaah niki sunnah. Maksudnya sunnah niku bukan sunnah yang dilakukan Rasulullah, tapi sunnah yang dilakukan oleh para sahabat. Oleh para sahabat. Jadi taraweh niki awali zaman Gusti Kanjeng Nabi niku mboten enten jamaah. Salat niku nggih kiambak-kiambak ngoten niku. Salat dewi-dewi lah bahasane. Akhirnya setelah zaman Sayyidina Umar, kok koyo aneh, gak rapi lek salat dewi-dewi, koyo semrawut. Akhirnya kalian Sayyidina Umar dikempalaken untuk melakukan sholat taraweh secara jamaah. Niku mulai ada jamaah taraweh niku mulai zaman Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Kembali lagi kepada niat. Bagaimana cara mensiasati supaya panjenengan itu kalau saumpama lupa untuk tidak niat, besoknya dianggap sah puasanya? Menurut kitab Sabilul Huda, niki juga diterangkan oleh Syekhuna Kiai Haji Muhammad Idris bin Marzuki Lirboyo, bahwasanya beliau menjelaskan bisa kita itu taklid hanya di dalam bab niat. Taklid niku pripun? Ngeten. Setiap malam kula kali panjenengan harus niat nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadhana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Tapi untuk awal Ramadan nggih kados wau dalu, lek sampamane wau dalu supih, mangke dalu. Malam kedua, panjenengan harus niat taklid, niati taklid ngeten. Nawaitu sauma jami'i syahri Ramadan hadhihi sanati taklidan li Imam Malik, taklidan li Imam Malik fardon lillahi ta'ala. Lah, niki mangke anu napa, mangke insyaallah enten catetane niku. Insyaallah enten lewat HP nggih enten insyaallah catetane. Sing penting cara pemakaiannya niku lho, cara pemakaiannya. Lek saumpami diartikan ngeten. Nawaitu niat sapa ingsun? Kula niat jami'a syahri Ramadan ing sekabehane dina ing dalem wulan Ramadan. Berarti langsung diniati sedaya mulai hari awal sampai hari akhir Ramadan niki pun diniati sedaya. Mengantisipasi takut ada yang lupa di dalam hari-hari tersebut. Maksudnya lupa tidak niat. Ngoten. Tapi di sana ada tambahan hadhihi sanati taklidan. Taklid keranten niki cara seperti ini bukan milik Imam Syafi'i. Ini adalah cara milik Imam Malik. Taklidan li Imam Malik fardon lillahi ta'ala. Nah, niki saumpami panjenengan mangke dalu maos kados ngaten utawa wau dalu panjenengan niki niat kados ngaten. Lah, samane wau dalu panjenengan pun niat kalih. Sing pertama nawaitu shauma ghadin. An adai fardhi syahri Ramadhana hadhihi sanati fardha lillahi ta'ala. Mantun ngoten niat malih. Nawaitu sauma jami'a syahri Ramadan hadhihi sanati taklidan li Imam Malik fardhan lillahi ta'ala. Saumpami wau dalu pun niat kalih. Loh, kok mangke dalu panjenengan supe lupa tidak niat puasa, maka besok siangnya puasa panjenengan tetap dikatakan sah. Ibu, tetap dikatakan sah. Kenapa? Karena menurut Imam Syafi'i harus niat setiap malam, tapi keranten panjenengan pun taklid kepada Imam Malik, sehingga apabila lupa sudah diwakili oleh niatnya Imam Malik. Imam Malik kan niatnya mek sepindah, cuma sekali di awal Ramadan toh. Langsung niat sak kabehane wulan Ramadan pun mboten niat malih. Ngoten lah Imam Malik. Nah, oleh sebab itu mangke tolong niki kersane enten sing mimpin nggih, kersane enten sing mimpin mantun tarawih niku harus ada niat kados ngoten. Kersane sing supih-supih niki sing biasa supih untuk niat nggih. Mboten intine niku lek namine supih itu tidak harus tua, kadang muda pun juga lupa ngoten. Juga sering lupa. Keranten niki 1 tahun sekali, pastinya banyak yang lupa. Ini untuk puasa. Lah untuk puasa Ramadan, di dalam puasa Ramadan niki banyak hukum, nggih, banyak hukum di dalam puasa Ramadan. Napa malih niki awal-awal Ramadan, kula kali panjenengan kedah nyumerapi tentang masalah hukum-hukum di dalam bulan Ramadan. Nah, di dalam bulan Ramadan itu yang membatalkan puasa diantaranya, nggih, diantaranya yang membatalkan puasa yaitu adalah masuknya sesuatu dari lubang. Nah, yang dimaksud lubang di sini baik itu kubul, kubul niku jalan depan, dubur, ataupun hidung, ataupun mulut, ataupun telinga, ataupun telinga. Secara kalau bahasa kitab ini ku amdan, secara sengaja. Lah lek mboten sengaja ya napa? Mboten napa-napa. Namine mboten sengaja. Saumpami panjenengan siram terus kemudian tidak disengaja air tersebut masuk ke telinga, tidak disengaja niki. Berarti tidak membatalkan puasa. Sing mboten angsal niku sing amdan kados napa? Kados katembat. Niku mboten angsal, amdan. Berarti mangke mawon sak mantune buka pakai katembat, mboten napa-napa. Kecuali sakit. Kalau sakit niku ada pengecualian. Nggih, lek tirose bahasa kitab kullu syai'in mustasnayat. Segala sesuatu niku ada pengecualian. Ada pengecualian di antarane nggih tiyang sakit. Lah enten sing pernah tangleten kula ngeten. Bagaimana kalau masuknya sesuatu itu tidak lewat lubang? Contoh lewat jarum suntik. Kados obat masuk lewat jarum suntik. Ini kan bukan lewat lubang tapi lewat kulit yang dilukai. Niku yok nopo? Apakah membatalkan puasa? Mboten. Selama suntiknya itu untuk berobat. Nek tiyang suntik nggih pasti berobat kan ngoten nah. Nah berarti tidak membatalkan puasa. Tidak membatalkan puasa. Niku diantarane hukum-hukum di dalam Ramadan yang perlu dipatuhi. Keranten Ramadan niku banyak maceme. Enten namine niku posone wong biasa. Nggih kados kula kali panjenengan ngeten niki, posone wong biasa. Wis pokoke salat, pokoke salat niku sing penting lho, pokok niku salat niku. Pokoke salat terus mantun ngoten menjaga untuk tidak batal puasa niki pun sah, diarani sah. Niki namine posone wong biasa, kados kula panjenengan. Enten sing namine niku posone wong khos, wong khusus. Niki biasa tiyang niku wis mulai naik derajat. Lah tiyang khusus niku tidak hanya menjaga makan dari dan minum dan juga tidak meninggalkan sholat saja. Biasanya tiyang khusus niki juga menjaga tangan, menjaga kaki, menjaga mata, menjaga mulut. Maksudnya mulut di sini dari pembicaraan. Niki dipasani sedaya. Kaki sing biasa ini ku senang melangkah ten perkara sing boten diridani kalian Gusti Allah. Mulai hari itu beliau niku mandek. Gak gelem melangkah nang gen-gen sing dimurkai atau yang dikatakan tempat-tempat maksiat. Tangane nggih ngoten, tangane nggih poso, mripate poso, sedaya poso. Niku yang disebut dengan posone tiyang khusus. Enten malih tingkatan yang paling tinggi yang disebut dengan posone khususi wong kang khusus. Berarti ndek ndukuri wong sing khusus. Lah yok napa posone tiyang sing ngoten niku? Lah di samping puasa seperti halnya orang biasa, juga puasa seperti halnya orang khusus, ditambahi malih. Ati niki harus selalu iling Gusti Allah. Selama poso niku berarti mulai ngeten niki selalu iling Gusti Allah. Astagfirullah, astagfirullah, subhanallah, subhanallah. Terus seperti itu. Sampai buka. Apabila lupa sedetik, orang-orang yang seperti ini akan memberi apa namanya? Memberikan hukuman kepada dirinya bahwasanya puasanya telah batal. Ngoten. Niki yang disebut dengan posone khususe wong kang khusus. Nah, niki nggih radi nggih mboten radi sulit, pancen sulit ngeten niki. Niki sulit. Memang ngeten niki posone para wali. Posone para wali. Dadi wali niku pun mboten arep donya. Nek kula kali panjenengan ngeten niki kan tasik mikir donya kan ngoten. Lek wali ngoten tiyang zuhud, mboten purun donya. Kenapa kok seperti itu? Karena di bulan Ramadan ini adalah bulan yang luar biasa. Di wingi ini pun kula jelasaken bahwasanya Ar-Rajabu syahrullah wa Sya'ban syahri wa Ramadan syahru ummati. Tirose Gusti Kanjeng Nabi, Rajab iku wulane Gusti Allah, Sya'ban iku wulanku, Ramadan iki adalah bulan untuk umatku. Maksudnya nopo? Obral. Di dalam bulan Ramadan iki obral, pahala niku obral. Kenapa kok bisa dikatakan obral? Sampai ada dawuh yang mengatakan naumus imun ibadah. Tidurnya orang yang puasa niku ibadah. Jadi niki bedanya antara Ramadan dengan bulan-bulan yang lain. Panjenengan tilem di dalam bulan Ramadan. Kados mangke saumpami di hari pertama bulan Ramadan, kok panjenengan niki lemes? Kok koyok seakan-akan males kajeng pundi-pundi, panjenengan sare, tilem. Ini dicatat sebagai ibadah. Naumuso imun ibadah. Wasumtuhu tasbih. Mendele tiyang sing poso niku tasbih. Panjenengan mendel tok. Niki pokoknya mboten rasan-rasan nggih, maksudnya mendel ngoten. Wis pokoke meneng utawa panjenengan ningali TV niku dicatat tasbih. Apalagi panjenengan mau untuk membaca tasbih. Lah wong mendel mawon dicatat tasbih. Napa malih panjenengan purun maos tasbih. Berarti saumpami panjenengan mendel mulai jam sekawan wau iktikaf ten musola niki sampai mangke masuk waktu duha, saumpami panjenengan mendel berapa jam? 4, 5, 6, 2 jam panjenengan mendel. Nggih, selama 2 jam itu panjenengan akan diberi pahala tasbih. Diberi pahala membaca tasbih. Lah niki. Wa du'auhu mustajabah. Di dalam bulan Ramadan beda dengan bulan yang lain karena di dalam bulan Ramadan doa-doa niku diijabahi kalian Gusti Allah. Ini untuk bulan Ramadan, tidak ada di bulan lain. Tidak ada di bulan lain. Ini hanya khusus di dalam bulan Ramadan. Yang selanjutnya, wa amaluhu mudha'afah. Amalan-amalan sing panjenengan lampahi di dalam bulan Ramadan ini pahalanya dilipat gandakan. Jadi saumpami panjenengan di luar bulan Ramadan iktikaf atau sholat sunnah di dalam musola, di dalam masjid, pahalane saumpami lek jamaah 27 derajat. Lek saumpami jamaah 27 derajat. Di dalam bulan Ramadan mudho'afah. Di dalam Ramadan ini dilipat gandakan. Berarti saumpami 27 derajat ping kalih. Ngoten. 27 derajat ping kalih. Nggih niku pahale panjenengan. Lek panjenengan purun jamaah. Makanya wau dalu kula ten griya niku mulai 2 hari sebelum Ramadan niku pun mulai ngaos kalian rencang-rencang santri niku, ngaos kitab Muwatta karangan Imam Malik niku pun kula mulai keranten kitabe kandel. Lah kula niku ngajak ten para santri. Keranten Mbah Yai Hamid niku nate dawuh ngeten. Mbah Yai Hamid, Mbah Yai Abdul Hamid Pasuruan nate dawuh ngeten. Sopo wonge, terutama santri, kok gelem jamaah 40 dino melok takbiratul ikhrami imam, santri ku mang lek gak oleh ilmu laduni yo bakale santri ku mang mendapatkan futuh dari Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya futuh ini kenapa? Hati ini terbuka. Hati ini terbuka, gampang kelebonan hidayah, gampang kelebonan ilmu hikmah dari Allah Subhanahu. wa taala. Lah, oleh sebab itu wau dalu niku kula sanjang ten rencang-rencang santri, ten kanca-kanca santri. Ayo lek iso, senajan gak iso 40 hari selama bulan Ramadan, ojo sampai gak jamaah. Kula ngoten. Ojo sampai gak jamaah. Lek iso jamaah mulai saiki. Sampai kapan? Nggih setidaknya sampai malam takbir ngoten mawon. Setidaknya sampai malam takbir. Kranten nopo? Para ulama nggih. Para ulama niku saking senengi bulan Ramadan, lek dugi bulan Ramadan kados ngeten niki, tidak disia-siakan malamnya niku. Malamnya tidak disia-siakan, meskipun hanya sebentar tidak disia-siakan. Sampai ulama niku lek ndonga, "Ya Allah, jadikanlah 12 bulan itu semuanya menjadi bulan Ramadan." Saking nikmati bulan Ramadan, saking nikmati. Di Malang niki ada seorang wali, Al-Kutub, Profesor Dr. Al Habib Abdullah bin Abdul Qadir Balfaqih. Beliau niku setiap menjelang malam takbir, beliau pasti nangis. Beliau niku nangis. Niki kula diceritani salah setunggale santri beliau. Beliau itu setiap mau malam takbir pasti nangis. Niki ketika ditanya oleh santrinya, "Ya Habib, kenapa panjenengan niku setiap malam takbir kok nangis? Apa yang panjenengan tangisi?" Kata beliau mengatakan bahwasane aku kate ditinggal kalian bulan Ramadan. Nah, oleh sebab itu mumpung niki Ramadan baru datang. Lek saumpami tamu niku baru baru mengucapkan salam kepada kita kesemuanya, maka oleh sebab itu kula kali panjenengan berhak untuk menjamu tamu tersebut. Menjamu sebaik mungkin. Ayo aja sampai ditinggal Ramadan niki. Lek saumpami tamu niku dijagongi ngoten lho. Dijagongi. Jangan sampai disia-siakan waktu Ramadan yang sangat istimewa niki. Jangan sampai. Keranten ngapunten, biasanya tiang niku lek Ramadan sregepe niku di akhir bulan Ramadan. Di akhir-akhir bulan Ramadan mulai likuran niku pun mulai sregep. Yang dicari apa? Yang dicari adalah malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar. Apakah itu tidak baik? Baik. Ngoten niku baik. Cuma yang lebih baik apa? Yang lebih baik adalah syahirul layali fi jami'i syahri Ramadan. Bahwasanya menghidup-hidupkan malam di semua malam di dalam bulan Ramadan. Itu yang paling afdol. Yang paling afdol kados ngoten niku. Jangan sampai cuma mengejar malam-malam yang beberapa, tapi coba lek tirosi abah kula niku ngeten. Gak usah dinteni Lailatul Qadar iku. Wis pokoke digribik mulai teko awal sampai akhir. Mosok yo gak kirani kenek. Pasti yo kenek ngoten tirosi abah niku. Intine lek saumpamane iwak wis dijolo ae, gak usah dipancing. Lek apa ngoten. Wis pokoke endi ae wis bengi setiap malam bulan Ramadan itu harus dihidup-hidupkan. Dengan cara apa? Dengan cara selalu berzikir kepada Allah lebih-lebih niki. Di dalam hadis disebutkan awaluhu rahmah. Awali Ramadan niku rahmah. Panjenengan wau dalu tilem bangun dari tidur, panjenengan ini sudah dapat kasih sayang Gusti Allah. Rahmah ini hanya bisa didapatkan di dalam bulan Ramadan. Awaluhu rahmah. Maksudnya awaluhu niku mulai tanggal kapan? Mulai tanggal 1 sampai dengan tanggal 10 Ramadan. Ini rahmah, kasih sayangnya Gusti Allah. Lho, maksudnya yok nopo kasih sayang niki? Panjenengan purun maringi satu permen kepada anak yatim saumpami di awal bulan Ramadan, Allah akan memberikan pahala beribu-ribu kali pahala daripada panjenengan memberikan permen di luar bulan Ramadan. Itu yang dikatakan rahmah. Jadi oleh sebab itu para ulama ini lek di awal Ramadan berduyun-duyun sehingga ada rezeki ini berduyun-duyun untuk ingin sodakoh kepada orang-orang yang tidak mampu. Kepada orang-orang yang tidak mampu. Ini untuk awal Ramadan. Wa ausatuhu maghfirah. Pertengahan Ramadan niki maghfirah. Niki asli kesempatan kagem kula kali panjenengan. Mulai tanggal 10 Ramadan sampai tanggal 12. Ini adalah maghfirah. Pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Wingi pun kula terangaken, barang siapa yang mampu bisa meneteskan air matanya karena mengingat dosa, menyesali, bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka tetesan air mata itulah yang bisa memadamkan api neraka. Tetesan air mata itu yang kelak akan memadamkan api neraka. Lebih-lebih kula kali panjenengan purun meneteskan air mata di pertengahan bulan Ramadan. Mulai tanggal 10 sampai tanggal 12 panjenengan mular ten ngersani Gusti Allah. Gusti, kula nate nglakoni dosa ngeten, Gusti. Niki mboten nate kula critakaken ten rencang-rencang kula, mboten nate kula critakaken ten keluarga kula. Hanya panjenengan sing kula critakaken niki. Panjenengan adalah a'lam, panjenengan adalah zat yang maha mengetahui. Kula nyuwun agunge pangapunten saking panjenengan, Gusti. Terus saged mular, panjenengan bisa menangis ketika mengakui dosa-dosa itu, panjenengan bisa menangis. Maka itulah air mata yang paling istimewa di antara air mata yang panjenengan miliki. Panjenengan mungkin sering nangis, tapi panjenengan jarang menangisi dosa. Panjenengan mungkin sering meneteskan air mata, tapi panjenengan mungkin bahkan tidak pernah meneteskan air mata untuk menyesali sebuah dosa. Nah, oleh sebab itu, lek saumpami panjenengan purun meneteskan air mata dengan mengingat-ingat dosa seperti itu, Allah Ghafurur Rahim. Allah itu adalah zat yang maha pengampun dan maha kasih sayang. Gak kirane Gusti Allah moro-moro ngeten, "Wah, awakmu kakean dosa, wis kegeden dosamu, gak kirane tak ngapura." Tidak seperti itu Gusti Allah. Seberapa besar dosamu, Allah memiliki pengampunan yang lebih besar lagi daripada dosa yang kau miliki. Lah, oleh sebab itu niki kesempatan. Mumpung Ramadan kados ngeten niki kesempatan. Kula niku nggak ada jamaah. Jamaah kula niku nate nderek umroh kali kula niku singen tahun 2015. Mantun ngoten, jamaah kula niki kula sanjangi ngeten, "Pak. Tiang ini ku singen nggih ngoten. Tiang sing jarang ngelakoni salat, bahasa nakal, bahasa kasari mungkin nakal ngoten. Tiang niku nakal, sampun sepuh. Tiang ini ku. Kula sanjang ngeten, 'Pak, mumpung niki bulan Ramadan, panjenengan kedah mular ten ngersani Gusti Allah. Kedah matur ten ngersani Gusti Allah. Lek tiang boten purun mular, boten purun matur ten ngersani Gusti Allah, lek awak dhewe iki akeh dosane, berarti wong iki takabur. Wong iki sombong. Tapi tiang ini lek purun matur, 'Gusti, kula niki pun ngaku kalah. Ana abduka, aku kula niki kaulane panjenengan, Gusti.' Berarti ngakoni lek tiang niki asor. Ngakoni lek tiang niki adalah bukan siapa-siapa di hadapan Allah, bahkan mengakui kalau dia adalah makhluk yang banyak dosa. Tiang niki mboten takabur, tapi orang yang tidak mengakui, 'Alah, wis mben ae, aku sing kate tobat mben ae, posoan ngarep saumpama. Saiki aku gak katene tobat, sik ngene, sik ngene, sik ngene.' Tiang niki berarti dicatat sebagai orang takabur. Orang yang sombong. Lah, wong ngakoni dosane gak gelem. Ngakoni dosane gak gelem, padahal ngakoni di depan Pangerane. Apa maneh ngakoni di depan wong liya, jelas gak kirane gelem. Ngoten. Iki wong takabur, kados ngeten iki tiyang takabur. Lah, niki bapak niki wau kula sanjangi kados ngoten niku, kiyambake niku purun mular. Nangis saben dalu niku. Saben dalu nderek jamaah salat qiyamul lail, nangis saben dalu. Akhirnya setelah Idul Fitri kurang 2 hari, kiyambake niku sakit parah. Kiyambake sakit parah. Sehingga putrane niku diutus nemoni kula. Napa tirose putrane? "Gus, niki bapak pun parah. Bapak pingine niki enten artos menten titip ten panjenengan diken paringaken ten lare-lare yatim." "Oh, nggih pun," kula ngeten. "Nggih pun, insyaallah mangke sore langsung kula paringaken ten lare-lare. Kersane karo lare-lare saged ditumbasaken jajan napa-napa kersane damel buka." Akhirnya setelah uang itu diberikan kepada anak-anak yatim, hari raya kurang 2 hari, bapak niku wau meninggal dunia. Tapi ketika meninggal dunia niku kula bangga. Kula seneng. Senenge nopo? Karena beliau itu meninggal dalam keadaan menyesali dosa dan menangis lebih-lebih di bulan Ramadan. Lah, oleh sebab itu, kula kali panjenengan nopo malih sing kajengi kula kali panjenengan ajeng-ajeng? Hanya tobat, hanya mendekatkan diri kepada Allah, terutama di dalam bulan Ramadan kados ngeten niki. Ini adalah hal yang luar biasa. Ramadan itu adalah bulan bulan istimewa sing diparingaken kalian Gusti Allah kepada umat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Keranten di dalam kitab sampai nabi-nabi sebelum Nabi Musa, sebelum Nabi Muhammad, nabi-nabi zaman singen, niku berlomba-lomba ingin menjadi umat Gusti Kanjeng Nabi. Nopo sih kok berlomba-lomba pingin jadi umat Gusti Kanjeng Nabi? Di dalam kitab Zurratun Nasihin, niki di dalam kitab Zurratun Nasihin, niki dijelasaken ngeten. Ada salah seseorang dari Bani Israel, zaman singen Bani Israel. Tiang ini ku kuat, gagah, perkasa. Saking kuatnya nopo? Kiyambake niku wiritan di atas gunung dan beliau itu tidak makan sesuatu apapun kecuali yang tumbuh di sekitarnya. Jadi kiyambake ini mek lungguh tok wiritan kados tiyang topo ngoten niku. Tidak makan apapun kecuali makan yang tumbuh di sekitarnya. Dan tidak minum kecuali hanya minum air hujan ketika hujan itu turun. Orang ini sangat luar biasa, sangat kuat. Berapa tahun melakukan seperti itu? Orang itu melakukan selama 40 tahun. Selama 40 tahun seperti itu. Akhirnya Nabi Musa niki bilang kepada Allah, lek bahasa sekarang laporan ten ngersane Gusti Allah. "Gusti, kula nggak ada umat yang sangat luar biasa dan saya itu bangga kepada umat saya. Karena umat saya ini duduk tok 40 tahun, tidak makan apapun dan minum hanya dari air hujan. Wiritan mendekatkan diri kepada panjenengan, Gusti." Apa kata Gusti? Kata Gusti Allah. Gusti Allah mengatakan kepada Nabi Musa, "Wahai Musa, aku gak gumun, aku gak heran dengan umatmu seperti itu. Karena kelak akan lahir yang disebut dengan umat umat dari Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Dia itu cuma ibadah semalam, tapi ngalah-ngalahi ibadah 40 tahun." Kapankah itu? Ketika umat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad mau ibadah di malam bulan Ramadan. Berarti lek panjenengan purun ibadah di satu malam bulan Ramadan, satu malam di dalam bulan Ramadan, panjenengan sama seperti halnya ibadah 40 tahun. Dan tidak cukup di situ. Di zaman Bani Israel dulu ada seseorang niki, ada seseorang nabi. Nabi, sanes rasul nggih, ada seorang nabi. Namine nabi niku adalah Nabi Samaun. Niki pun kula ceritakaken ketika puasa kemarin. Nabi Samaun. Lek tirose tiyang barat niku Samson. Lek tirose bahasa Arab Samaun, Nabi Samun. Samun Al-Ghazi. Kenapa Samun ini diberi gelar Al-Ghazi? Karena mulai beliau itu balig sampai beliau itu meninggal dunia, kerjaan niku perang toh. Perang untuk membela agama nih Gusti Allah. Boten gadah kaum, tidak miliki prajurit, lek perang itu kiyambakan, cuma sendiri. Bahkan dicatat Samun Al-Ghazi ini perang selama 80 tahun. Jadi 80 tahun ini uripe mek gur perang tok. Lah, Gusti Kanjeng Nabi niku cerita kados ngoten niku ten para sahabate. Bahwasane zaman dulu itu ada nabi namanya Samun 80 tahun berperang. Sahabat iki nangis. Sahabat Gusti Kanjeng Nabi nangis. Tirose sahabat, "Gusti, kula iri ten Samun. Keranten Samun niku perang 80 tahun untuk membela agama Gusti Allah. Pasti ini pahala nih luar biasa. Lah, kados kula, Gusti, kula niki umure kados panjenengan paling lami nggih 63. Lek lebih dari 63 nggih niku bonus. Lek tiang singen umur 80 tahun tasik gagah. Lah, kula kajenge perang 80 tahun pasti ini tidak mampu, Gusti." Akhirnya nopo? Akhirnya Gusti Kanjeng Nabi niki ndonga ten ngersane Gusti Allah. "Gusti, nopo oh kok tidak disamakan antara umatku dan umat nabi-nabi sebelumku? Umat nabi sebelumku umurnya kok panjang-panjang sehingga kalau ibadah niku lama-lama. Kenapa dengan umatku umurnya kok pendek-pendek sehingga mereka itu tidak bisa ibadah dalam waktu yang panjang?" Akhirnya Allah menurunkan keistimewaan yang disebut dengan surat Al-Qadar. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. Gusti Allah menurunkan pahala yang mana pahala ini lebih afdol daripada 80 tahun lebih. Jadi 1000 bulan itu saumpami dihitung secara tahun 80 tahun lebih. Allah memberikan pahala lebih afdol daripada ibadah atau perang selama 80 tahun apabila umat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad purun ibadah di malam Lailatul Qadar. Niki malam Lailatul Qadar. Pramila monggo para jamaah, terutama jamaah musola Darussalam, bapak-bapak, ibu-ibu sedoyo, mumpung niki bulan Ramadan, mumpung bulan Ramadan, jangan sampai disia-siakan. Terutama di awal Ramadan, panjenengan lek gadah rizki. Lek enggak ada rezeki, panjenengan paringaken ten putra-putra, lare-lare sing yatim, lare-lare sing boten mampu. Panjenengan saumpami gadah maeman niku, Gusti Kanjeng Nabi niku senengane ini ngumpulaken lare-lare yatim. Makanya Gusti Kanjeng Nabi dijuluki dengan Abul Yatim. Gusti Kanjeng Nabi dijuluki dengan ayahnya anak-anak yang yatim. Jadi Gusti Kanjeng Nabi niku lek ada maeman. Lek di dalam kitab niku dijelaskan maeman Gusti Kanjeng Nabi niku sarjun. Nopo sarjun niku? Sarjun itu adalah roti yang dihancurkan, yang dicampur dengan air hangat, kemudian dikasih daging di atasnya. Niku sarjun. Lek saumane bahasae kula kalih panjenengan mungkin kados semacam jenang ngoten niku. Lah, niku Gusti Kanjeng Nabi lek ndamel jenang sarjun niki ditimbali, lare-lare yatim niku ditimbali. Dipadosi, endi iki ana sing yatim enggak, di kampung kini ana sing yatim enggak, dikumpulaken kalih Gusti Kanjeng Nabi, dijamaah sareng-sareng. Ini adalah apa namanya, contoh yang perlu kita tiru dari Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Terutama gitu, terutama niki di bulan Ramadan. Monggo kula kalih panjenengan jangan sampai menyia-nyiakan bulan Ramadan. Kula niku sampai kadang niku kula niku mikir ngeten. Saumpama abahku gak keras, abah kula mboten keras, pasti ini kula niku nggih ten Ramadan niku pasti nggih biasa ngoten. Abah kula niku keras. Lek abah kula niku mulai wau dalu sampai subuh ngeten iki mboten tilem. Iki sedaya putrane mboten angsal tilem. Ngoten. Wis pokoke senajan gak wiritan gak oleh turu, ngoten lek abah kula. Tileme mantun subuh ngeten niki. Mantun subuh mangke lek pun srengengipun mulai muncul niku pun tilem. Mulai tilem niku saben dalu selama Ramadan. Tirose abah ngeten, awakmu ditekani tamu mulya kok gak dijagongi. Lek abah kula ngoten. Duwe tamu mulya kok gak dijagongi. Engko lek sampai tamune iki wis mulih, awakmu nyesel. Iya, lek ketemu maneh. Lek tamu iku bakal teko maneh. Lho, lek gak teko maneh, maksudnya gak teko maneh niki dengan apa namanya? Dengan kata bahwasanya kula kalih panjenengan pun balik ten ngersani Gusti Allah. Lek tamu iki gak teko maneh, ya apa? Niki terus abah. Lek abah kula ngoten. Sehingga putra-putrane abah ini mboten angsal tilem lek setiap malam bulan Ramadan niku mboten angsal. Niki mulai wau jam 12 niku kalian para jamaah sampai jam 12, sampai jam 12.30, 12.30, 12.30 niku pun ten makom. Ten makom wonten sampai subuh. Niki sampai subuh. Lah, kados ngeten niki monggo kula kalih panjenengan lek saged diamalaken eman-eman. Eman-eman ngeten niki. Keranten bulan Ramadan niki sangat luar biasa. Niki wau pun banyak keterangan yang sudah saya jelaskan. Di dalam kitab Durratun Nasihin juga diterangkan bahwasanya barang siapa yang mau melangkahkan kakinya untuk belajar ilmu agama di dalam bulan Ramadan, setiap jangkahan ini dicatat sebagai halnya orang tersebut ibadah selama 1 tahun. Selama 1 tahun, berarti panjenengan lek purun ngelangkahkan kaki untuk menambah ilmu agama, terutama di dalam bulan Ramadan kados ngeten niki. Setiap langkahnya niku dicatat ibadah 1 tahun. Coba panjenengan saat niki pun panjenengan survei dalam bukan hanya kota Malang, Semalang Raya. Pasti ini kadosnya mboten enten. Apabila ada orang yang ibadah 1 tahun tanpa istirahat, tanpa makan, tanpa minum. Wis sholat tok selama 1 tahun. Seakan-akan nggak ada. Tapi lek panjenengan purun melangkahkan kaki satu langkah untuk menambah ilmu, ilmu Gusti Allah, untuk menambah ilmu Gusti Allah, terutama di dalam bulan Ramadan, itu dicatat sebagaimana panjenengan ibadah dalam 1 tahun penuh. Lah, panjenengan berapa langkah? Dari rumah sampai ke sini berapa langkah? Saumpami 10 langkah di 10 tahun panjenengan akan dicatat 10 tahun ibadah tanpa henti. Ini hanya ada di bulan Ramadan. Hanya ada di bulan Ramadan. Lah, monggo kula kalih panjenengan eman-eman kados ngeten niki, eman-eman. Napa malih di bulan Ramadan wa du'auhu mustajabah. Dungane niku mustajabah. Jadi sudah selayaknya kula kalih panjenengan nyuwun sak kathah-kathahe. Nyuwun sak kathah-kathahe Gusti, terutama niki, terutama monggo kula kalih panjenengan nyuwunaken putra-putra niki disuwunaken. Gusti, kula niki mangke lek pun sedo investasi kula niki cuman putra-putra, anak-anak ini yang akan menjadi investasi, menjadi celengan akhirat itu anak. Jangan sampai mangke ketika kula kalih panjenengan pun balik dan ngersani Gusti Allah, anak-anak ini tidak mau mendoakan kula kalih panjenengan. Bahkan lupa kepada kula kalih panjenengan. Keranten enten syair niku sing biasa dilaguaken kalian para kiai. Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah, lak ngoten niku. Saben ahli kubur mulih nang omah kanggo napa? Kanggo njaluk donga, wacan Quran senajan sakalimo. Nah, di dalam terusane syair niku sangat menyinggung, sangat menakutkan. Napa di dalam terusane syair? Apa kowe ora wirang? Lah kan ngoten niku di dalam syair. Apa kowe ora wirang? Nek jare bahasa Malange mungkin apa sampean gak isin? Padha mangan tinggalanku. Sampean mangan tinggalanku, manggon dek panggonku, tirose tiyang sepah pun sedo. Tapi sampean lali ndongakno aku. Sampean lali gak njalukno ngapura ten ngersane Gusti Allah kagem aku. Untuk aku. Ini kata para almarhum almarhumah. Kasihan. Niki mumpung bulan Ramadan. Biasanya adate tiyang Jawa, adate tiyang Madura, adate ahlu sunnah wal jamaah. Seperti kemarin ketika puasa besok ngeten niki biasanya nyekar, ziarah ten ahli kubur. Ini memang dianjurkan. Kados ngeten niki dianjurkan, sangat dianjurkan. Di dalam sebuah hadis, wau dalu kula maos hadis di dalam kitab Muwatta bahwasane suatu ketika Gusti Kanjeng Nabi di awal bulan Ramadan niki melampah-melampah ten kuburan. Melampah-melampah kados panjenengan ziarah ten kuburan. Setelah nyampe di kuburan, Gusti Kanjeng Nabi mengucapkan salam kepada ahli kubur. Setelah mengucapkan salam, Gusti Kanjeng Nabi dawuh bahwasanya kelak mereka-mereka itu saudara-saudaraku akan bertemu dengan aku dan akan meminum telagaku, kata Gusti Kanjeng Nabi. Para sahabat niki tanglet ngersani Gusti Kanjeng Nabi. "Gusti, kula niki lah ikhwanuka. Aku ini, kami ini adalah saudara panjenengan." Terus Gusti Kanjeng Nabi, "La bal antum ashabi." "Tidak," terus Gusti Kanjeng Nabi. "Kalian hanya sahabatku, kalian sahabatku. Dulurku beda maneh." Niki terus Gusti Kanjeng Nabi. "Wa man ikhwanuka ya Rasulullah?" Terus kemudian siapa saudaramu itu ya Rasul? Rasulullah mengatakan, "Ikhwani kelak adalah seseorang yang hidup di zaman setelahku, tidak pernah melihat aku, dan beliau dan orang-orang tersebut adalah orang yang cinta kepadaku serta selalu melanggengkan melakukan wudhu." Selalu melanggengkan melakukan wudhu. Orang-orang inilah kelak yang akan meminum telagaku terlebih dahulu sebelum para sahabatku. Niki terus Gusti Kanjeng Nabi. Lah oleh sebab itu kula kalih panjenengan niki mboten nate sezaman kalian Gusti Kanjeng Nabi. Nggih mboten nate ningali Gusti Kanjeng Nabi. Tapi pastine kula kalih panjenengan berusaha untuk cinta kepada Gusti Kanjeng Nabi. Oleh sebab itu mumpung niki Ramadan, mumpung Ramadan yang penuh dengan pahala, penuh dengan keistimewaan-keistimewaan, monggo kula kalih panjenengan lebih mendekatkan diri, lebih memperbanyak baca solawat. Sing biasanya mau solawat saumpami saben dino, saben dalu niki ping 1000, ditambah lagi mumpung bulan Ramadan. Lek biasa panjenengan niki mboten saged mular ketika tobat kepada Allah Subhanahu wa taala, monggo panjenengan belajar untuk mular ketika tobat ten ngersane Gusti Allah. Lah niki monggo para jamaah, mangke lek panjenengan saged di dalam bulan Ramadan diberi kegiatan niki, diberi kegiatan untuk melakukan sholat-sholat yang lain, tapi sekiranya sholat-sholat niku mboten ganggu lintune, tidak mengganggu orang kampung ngoten, tidak mengganggu orang kampung. Benten lek kados ten mriki kalian ten Telogowaru benten. Lek ten Telogowaru tasik desa, jarang griya, dadi saumpami enten pengeras dibanteraken ngoten niku mboten enten sing protes lek ten mriku niku. Lek ten mriki kan perumahan padat. Jadi yang penting ibadahe ngoten mawon. Sing penting ibadahe panjenengan saged istiqomah, saged iktikaf istiqomah, napa malih panjenengan saged ngelakoni salat tobat saben dalu. Saged ngelakoni salat tobat saben dalu. Pastine mangke Ramadan ninggalaken kula kalih panjenengan dan kula kalih panjenengan sudah dalam keadaan bersih dari dosa sebagaimana anak yang baru dilahirkan dari rahim ibunya. Amin amin ya robbal alamin. Lan muga-muga sedaya para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu sedaya tasik pinaringan kesehatan, pinaringan umur ingkang panjang. Terus kemudian sedaya tasik pinaringan rezeki ingkang kathah barokah, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, anak-anak ingkang solih lan solihah. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Mari kita baca Fatihah dengan khusyuk, kita tujukan kepada hajat kula kalih panjenengan. Nyuwun ten ngersane Gusti Allah napa hajat kula kalih panjenengan. Mumpung ini adalah awal bulan Ramadan, mudah-mudahan apa yang panjenengan inginkan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Iqdi hawaijana ya Allah. Iqdi hawaijana ya Allah. Bi barakati masyaikhina wa bi barakati muallifi kutubina wa bi barakati jaddatina wa jududina, iqdi hawaijana ya Allah. Bi barakati syahri Ramadan, iqdi hawaijana ya Allah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma antas salam wa minka salam wa alaika ya'udhu salam fahayyina rabbana. Allahumma antas salam wa minka wa alaika ya'udhu salam ina rabb. Sing uwis ya uwis, sing durung di ati ati, rasan-rasan dilereni sebabe wis mari ngaji. Allahumma antas salam wa minka wa alaika ya'udhu salam fahayyina. Sing uwis ya uwis, sing durung di ati ati, nglakoni dosa dilereni sebabe wis mari ngaji. Allahumma antas salam minka salam wa alaika ya'udhu fahayyina rabbana. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma di syurutanil azim wa dil manil qadim wa dil wajhil karim wa wali kalimatit tammati wa da'wati mustajabati aqil hasan wal husain min anfusil haqqil ain al qudrati wan nazirin wa anil insi wal jinni wa yakadu ladina kafaru la yuzlikunaka bi absarihim lamma sami'u dzikra yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dzikrun alamin wa mustajab luqmanil hakim wa mustajab luqmanil hakim wa mustajab luqmanil hakim wa warisa Sulaimanu Dawud alaihi salam al wadudul arsyil majid. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata mal abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Wal afu minkum wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.